Lagu ini Kethek Ogleng. Yuk dikasih anak lanang spesialis buat Mas Aldi. Bapak kerja yen mung ngono proyek biyen durung kami kan ada turu adem kaina penting sabeting iso mangan saiki aku wis gede iso mulai duit dhewe nadyan biyen wong iso nyusake mbak ibu ing amurane saiki aku wis kerja nadyan uripku rekoso ikhlas kanggo keluarga aku iki anak-anak kerjaku monturakan kok bisa mulyake derajate keluarga Pak Ibu ireng ngasane ngawat aku gati-gati jen kadang luputku kula nyuwun pangestu biyen durung pamitan arep durung adu ngayan penting saben dino iso mangan nyanyikan aku iya saiki aku wis gede iso golek duit dhewe kadang biyen mung iso nyusake Pak Ibu ing amburane saiki aku wis kerja nadyan uripku rekoso ikhlas dadi kanggo keluarga sikap aku iki anak-anak kerjaku monturakan kok bisa mulyake derajate keluarga Pak Ibu ireng ngasane ngawat aku gati-gati jen kadang luputku kula nyuwun yen durung pamitan arep turu adem mainan penting saben dino iso mangan saiki aku wis gede iso golek duit dhewe nadyan biyen wong iso nyusake Pak Ibu ing amburane saiki aku wis kerja nadyan uripku rekoso ikhlas dadi kanggo keluarga ayo aku iki anak-anak kerja